Waktu menunjukkan 3:30, Rek. Sebenarnya tak akan turun jero ya. Yo. Turu kamar. Yo tak terin kamar ora ning kene adem. Wis tak tunggoni sampe esuk lho yo. Yo, kok adem gak boleh yo. Ning kamare yo. Manut yo arep Mas Tapo yo. Turu kamar lor yo. Kamar tengah ngene magrib yo. Yo tak tuntun. Yo turu kamar. Gak oleh turu kene. Kemulai di bawah. Yo. Ning kene kok greges gak penak. Manut arep Mas Tapo yo. Yo. Gak oleh ning kene. Manut to ya, mung bengok-bengok. Dikongkonan turu kamar. Turu kamar tengah dok ya. Ya. Kira alhamdulillah gelem rek. Menulas. Awake enggak penak. Ki mung karepe iki nek kancane akeh. Terus iki kene. Iki di kamar ini, Rek.